Lah kuwi, abot banget. Abot banget iki. Tulungi. Terus. Nah, rong rapal iya. Pelakune. Buar gludak. Ki bulan kena mampu ra kena wi. Rampung job iki lur, bongkaran. Ndelalah. Akine rekor pas ning kono. Bosoke panas-panasan. Pak Irawi. Lah megam-megam mana, Pak? Mama marah nanti. Megam-megam. Calon apa ngono lho. Megam-megam. Panas sekali hari ini. Mau telu wi, apa tuh wi? Pak i. Bapak. Anak iki gotongan dhewe tong. Nang. Mau apa tuh abot wi? Awange kurang dhuwur. Kowe iki sing keduren. Ki mulai pijet ta ora wi kok. Nyobi lagi bar dadi nih. Lah kuwi abot banget. Abot banget iki. Tulungi. Dono kuwi rambut tulungi bar iku. Jelasane mah pangit. Apa? Ben, rawo apa emang kudu ngono kok. Lagi sange terung brodol kok. Tambel. Sale 15-ane iki ngoyo munggah, Mas. Ndurane kan anu, menggawa rongbong. Oh, gede-gede ngono ta? Pesangit kabeh. Gunung ya. Elok ya ngono kuwi balap ngono kok. Sebenarnya kan ganti kuwi. Ki nggo coba anu kurang gede kate. Ganti sing koilan papat.
Wis diomongi kok nak 10-ane mung sak 10-ane nggawa 4, 15-ane loro kuwi gak mampu. Arep mapan ning kono. Padahal itu kan wis bianter lho kuwi. Padahal mau lagi melik-melik kok. Ki 1000 bat lho. Estik. Lagi melik-melik ngono nanti ku mau. Banter Mas, suarane jlepok. Kepolo karoan orjine bolak-balik mau setil kaya kaset iki. Beda lagu. Nyoi. Nyoi. Ah. Nyoi. Nyoi. Ayo. Rumah dong ya, omahku nang yo. Nyoi. Terus. Terus. Nah, rong rapal yo. Pelakune. Engko saya enteng kok. Iki kok Bore. Ngene apa lah Mas? Ugahno nggon dhuwur anu kae, dhuwur bok. kok ngendi? Ditoton kono kae. Kok iso kabeh. Kok iso kabeh? Lah, ning radang ora. Masuk banget. Dan ini nek kebak bareng-bareng ayo. Kok kene sih kene iki. Kabeh tumpuk kene iki. Misal gak oh ini nek tikus ora. Aman. Sebenarnya ora lembab kok. Repepeh. Beli bakat no lho. Kayaknya pas lebih gak ono anu. Potong. Gak ono cakikane. Beli bakat no. Repepeh. Wah. Wong loro tok abot wong telu kudune kok. Begap-begap san. Keringetnya grotol-grotol. Kwalik Ji. Gandul trapone nak kwalik iki. Weh. Mesakne ra kei kemul dhewe iki. Wah, kangen karo ndorone njaluk gendong. Wis gondhe iki pirang tahun ya, Pak? Enteng kuwi ya Pak timbange nggonamu kae sini. Ora enteng kuwi. Padha. Wis sanggeli dhewe mampu kok. Benyi. Repepe. Buar gludak. Ki bulan kena mampu ora kena wi. Kok
bete kok bene jane. Kan iki karo nang si anu iki. Kasokmu. Mutar le. Kira do sing keri apa sing dhisik? Sing keri. Ora pilih. Ora, tumpakane dadi siji. Soale kemanggone sak set tok. Oh, lo det sing dhisik ya kuwi. Cong. Dur. Langsung separuh langsung disurung. Nah, ngono kuwi tekniknya. Gajah bengkak. Jabet gunamu, kapamu kae gilani wong. Diangkat wong papat mau blenyi jare, mantep biati. Lah ke tambah harkisis. Kaya ngene mbok ingu. Apa kaya ngene makon ngedol ganti sing enteng. Lah kapane to ya timbang iki. Pasok. Sing loro ya iki siji ya. Kapan sik penak? Kapan anu Mas 15-an set pi kok. Monitor panggung kok. Wah, bebiat e. Mantep lho. Niki lur, kru koplak kabeh. Iki Pak Bayan asli. Pak Bayan asli. Takut kon gotong dhuwur ngono. Nandar piye iki cek wani rene ora? Kapok. Serawani nandar. Wong iki dhek malah Enak tiba lo. Enak tiba lho. Mas tiba. Wis ah. Oh, ndelok gak jaran. Tantangi. Loro. Sing apa suwu. Wis lho. Anake wong kae tung. Geset pinggir tok. Yo. Tandare entuk bablasan. Anu, beat. Kok ending-ending kok. Beat. Kok ending-ending. Kon gotong kotak. Ngono kuwi lur. Yo ngono kuwi. Sing ameh nampe job monggo area Sragen Siloraya. Base camp di Maseran Sragen lur, matur nuwun. Rekos nang duwe nek tanah wong. Lah anakmu piye Pak tak ingonane?